nek perlu ya. Wah ampuh iki ampuh tenan lho. Soalnya pernah aku wis tahu. Kuwi cedhaki bosmu kuwi, balik kerja ngono cedhaki kowe kesel to. Mbok, kesel to, Mbok? Tak pijeti, Mbok, enak kesel. Seneng mesti. Wong kene pijet kene ning Hongkong kene larang, Lur. Larange pol ya ning kene masamu. Lah kowe pinter pijet lho. Malah top ngene. Gratis soalnya, ora perlu bayar. Engko bosmu mesti tuman. Wis kerasakno pijetanmu, tanganmu penak ya. Tuman tenan bendino. Wong bosku mbiyen tau ngomong ngono. Aku nara dipijeti kowe rasa turu jare. Asem tenan. Oh, jangkrik tenan. Pokok anu, manjanu apa kuwi? Kene tangane wis kudu lempah masane bar kerja ki lho jam 8 serampungan kerja. Jam 8 rampungan kerja ora entuk turu sik kon mijeti dekne pokok jenenge asem tenan ngono kuwi. Majikan opo ngono iki. Ora ditambahi duite, ora dikene bonus-bonus. Walah, semarake. Piye cobaan nak kalian kuat ya dengan tangannya kalian. Enak aku semua aku. No. No.